Mangkae bolak-balik tak sampai wong niku ngger sakaratul maut mesti bathuke niki keringetan. Mesti niku. Perkarane napa? Godane setan gembrendet kathah. Ya. Mangkae salah satu wong nek sakaratul maut harus ada temane. Kudu enek sing ngancani. Ya, dadi kudu enek sing ngancani. Singin kula nate ngaji nggih ngoten, kudu enek sing ngancani, dulur-dulur sing adoh-adoh kudu diklumpuhno. Saking berate tenan. Sampai-sampai nyuwun sewu Kanjeng Nabi mawon, nggih. Kanjeng Nabi mawon niku ketika ajenge dijabut kalih malaikat Israil, ya toh. Malaikat Israil ya sungkan. Gusti mosok Kanjeng Nabi petak pundhut. Kula mboten wantun. Gak apa-apa, wong kuwi wis tugasem. Akhire tenan transaksi kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi ngapunten nggih, niki jenengan pun wancine telas, jatah umurin jenengan telas, jenengan kula cabut nggih nyawane jenengan. Akhire Kanjeng Nabi piye sanjange? Malaikat Jibril, lorone sekarat patine umatku blekono aku kabeh. Niku perjuangane sinten Kanjeng Nabi.